Ini pakai bahasa Jawa apa bahasa Yunani? Nggih Jawa mapon, tapi ampun nek ngangge basa Jawa ampun sing angel nggih padalang. Sing gampil mawon. Nuwun sewu, mohon maaf, kita Gladiwanu tahu toh maksudnya gladi menika? Gladi itu belajar, wanu itu belajar ketemu. Makanya kita Gladiwanu dulu, belajar salaman dulu. Oh, jadi belajar ketemu dimulai dari salaman. Iya. Mboten niki muhrim napa mboten muhrim ngaten niki? Mangke wonten kang macaken sadat. Iki seni to mboten kok maksudnya pun mau pun disajaki manteni. Sugeng dalu ngaturaken wilujeng dalu Bapak Dalang Nonot. Dalang kok jenenge Nonot. Niku ngenten werdine lho Mbak Yu. Halah kok werdine napa Nonot? Werdinya itu artinya dan ada maknanya. Maknane aku reti. Ora ngerti? Ngerti. Ngerti apa? Artine Nonot to? Ya. Nonot ira modal. Ya ora. Nonot numpak motor, nonot kancane. Niku namine nunut. Nek nonot niku niku pun ngarani not niku notase irama. Jadi hidup tuh harus berirama. Oh ngono, berarti panjenengan duwe ca bab not. Loh, lah kula gadah nek nonot menika. Hah? Gadah, punya saya not. Ingin tahu? Kula pengen belajar not. Susah iki aku. Susah. Panjenengan kan dalang niku kan duwe jog guru, dalang ngudal piwulang. Nah nek jenenge dalang nonot berarti luweh penting luweh paling ngerti bab not. No, sik. Tak buka rumusine nih, Cap. Cek. Nonot. No kuwi wis ngarani not niki menot. Ya ta. Oh, dadi nggih. Leres napa kanjeneng aturaken Mbak Alisa? Cek, panjenengan berarti pancene duwe panjen sinten-sinten mawon menawi ajeng sinau babagan karawitan nggih kalih nonot menika. Nek kala nek tanak sinau pengen sinau mbek aku nek pengen hancuran ayo sinau nggon aku. Ayo. Buka saka 3 nek 6. Kok hancur to? Panjenengan nggih wasis to bab 6 ro. Ngaten niku nggih wasis to bab 6 2 3 4 5. 3 4 5 6. Nggih. Demben iku mistik. Kemistik. Mistik kesalahan. Wong kula niku tumbasi 6 3 metune 4 3 lho. Iya, bulane dalang sok dolan kaya ngono to. Boten menika namung intermezzo. Intermezzo kula masuk kula ngaten. Nek pas genek job e. Oh, pas mboten wonten. Bang Titil terus ndelidir mawon. Mbak Lisa. Nggih. Saya hanya sangat bangga sekali dengan keviralan panjenengan di YouTube. Ini satu kebanggaan saya bicara melalui naluri saya atau tulus dari kolbu saya atau hati saya yang tulus yang dalam. Ya, dari mana? Alhamdulillah. Ini tadi ada request nek masalah gegendingan, asline gegendingan. Gandeng. Nah, nanti gampang. Tenang saja Mbak Elisa. Nanti ilmu saya akan saya wariskan kepada Mbak Elisa yang mana nanti untuk improve di lain tempat, di lain provinsi, di lain daerah, di lain mana-mana. Matur sembah nuwun, Pak. Tok. Kula tampi, Pak. Kula tampi. Citanjung. Kok dadi iki? Tok. Sida tenan mboten niki? Tenanan. Citanjung. Kang Mas. Turuk. Iki ngatikan to ora dalange? Kang Mas itu paksa. Mbak Lisa, kula ngati asal. Nggih, pun napa ket wau dereng jumeneng napa njen? Aku jane ngadeg karo sampean. Ning pengen ngadeg kali jenengan duet Citanjung. Monggo. Mboten napa Pak nggih?
Citanjung. Kakang Masida Baksa sampun dangu anggen kula ngrantung-ngrantung boten kanyono-nyono panjenengan saged rawuh wonten mriki. Citanjung. Pun Kakang Wonten dawuh Kakang. anggone ngupadi tumbale ke Prabu entuk gawe Citanjung. Mendapatkan Wonten hidayah gambar. dari Gusti, sudah mendapatkan apa yang diinginkan sesembahan kita. Sampun wonten sakmenika. Wis wujud kasunyatan kepara wis tak aturke swangarsa dalem silah Hadikrama. Berarti sakmenika panjenengan mung kanton kalih kula to, mboten ajeng lunga ki apa mboten? Ya lunga. Mboten pergi lunga-lunga malih to. Oh iya. Tidak pergi saya. Sakmenika kula saged kapang kalian panjenengan. Podo. Panjenengan nggih kapang kan? Aku arep ngadu sing jenenge. Ngatu napa? Ingkang cetha sepados kula niku saged tarwaca napa ingkang panjenengan penggalih? Sik tak pikir dhisik. Aku jek bingung ngadepi wong ayu. Sing ajeng didu niku napa kula nggih? Anak-anakku meneh aja mbok amangke ibumu. Jajeng pupu jan Bu Kakang. Cilah Hadikrama seneng bombong amarga wis ketemu apa kang dadi panganganake. Ing pangangkah mung pengin gawe mulyani kepraja ana ing Sukodana. Inggih kula nggih remen panjenengan sampun nglaksanakaken napa ingkang dipun dawuhaken. Umpama aku ndemekne entuk ora? Nggih napa-napa niku ngangge pemanasan to Kakang Mas. Oke, Sampun pitung candra mboten kepanggih kok andang pengen demek. Oke. Paling mboten niku nggih kula niku di napa niku ngrung-rung di tembang-tembangaken rumiyin ngaten. Sendro. Memanis semo kanggo cimat. Wong ayu kok uleng-ulengan kene. Ampun kesesat to Kang Mas. Kula niku kaget. Agawe runciting galih. Masa untuk kupoel ning gak apa-apa ya. Malah enak kenyil-kenyil nek ngemut. Marai keringatan lho Kakang Mas. Niku ingkang kula antu-antu niku nggih sing bolong niku. Bolong. Lara apa kang nadya. Boten kados dalu menika nggih Kang Mas. Sinaring lembulan katon padhang. Madang ya ati panjenengan lan ati kula. Coba sawangen. Ana manuk ning wit kae. Kok manuke rada cilik? Kula boten saged ningali manuk niku. Makan manuk cimblek. Oh, nggih. Coba sawangen sing sisih kulon. Sing nika. Ana manuk gagak. Aduh manuk gagak. Aku mah aku ora seneng nek manuk gagak. Kae Mas, ana manuk sing wernane kuning ning rada gosong. Oh. Kenek teliko saja ya. Diajeng. Sih. Jan. Aku ora kuat ngampah rasane atiku. Sabar Kakang Mas. Tenang nggih. Oke. Mengke nak nggih ketekan ngoten nggih. Tartamtu tak tu roti. Tenane Mas bakal dituruti apa wae sing tak pengenke. Diajeng. Nek wong wadon kuwi nyuwun panyunan wis jamak lan lumrah. Ingkang baku ora nyuwun tumurun lintang karo rembulan. Ngono. Ning kono margine kamulyane sliramu marang aku mung donyane ning jagat gawene manungsa paribasan nyuwun pajero sepot tak pundhutake besok. Pajero menika Cepot. wonten artinipun apa mboten? Pajero pak kuwi iki mapan tentet anep ana ing batin. J karo padatan. Aku
aku ora kaya dina iki rasane kok menggebu-gebu rasaku rembukan karo sliramu. Roh. Loro-lorone antara wong wadon karo wadon iki sing jelas wong nek jejodohan ki wong menungso karo menungso. Lanang karo wedok, waras karo waras. Ora entuk karo edan karo wong waras. Oh nggih. Menika saene kok terlalu jelimet ngaten lho, Kang. Makanya untuk penjelimatanku aku jelimetono to. Ben ora jelimet sing gampang wae. Pajero. Panas jaba jero. Sporot artine nganggo kaos sport. Kuwi sing tak pengenke Kakang. Oh, wow. Jajing cek. Pripun? Kok ono? Iku anak tumo. Rasane nyetrum ngaten lho Kakang Mas. Tumo apa? Wah. Gogrokan. Alah ampun ngaten to, kula nggih dereng keramas. Soale ngentoki jenengan niku lho. Diajeng. Lumampah tanpa walah. Panjenengan swantenipun sae lho Kakang Mas. Aku pengen nyanding terus. Upama lho iki. Upama aku sesuk dadi kembang, Kakang Mas kira-kira arep dadi apa? Aku dadi kowe apa dadi kembang? Aku dadi tawon. Ben ngopo? Ora ngentuk. Nah napa? Tak sesep madumu. Disesep terus. Eko. Upama aku dadi kompor, Aku dadi asap utawa dadi genine. Bisa Ben menyemangat. Aku tau dadi sumbune utawa dadi gase. oh senengan. Upama aku dadi dalan utawa margi Kakang Mas. Aku dadi aspale. Ben apa? Ben halus. Oh, nek upama aku dadi ambulan, Aku dadi mayat. ampun ngaten to dadi sopire ngaten lho Kakang. Enggak dadi mayat. Ojo. Lah kono ngomong ambulan kok. Ya kan salah sawijining kendaraan. Kendaraan. Tapi Ing madyane Jolo nindi temaguncing angkinjeng ning pagu lingahan jarene nonot jebul ninit. Diajeng Pripun Kakang Mas itu? aja kaget bengi iki wujudmu aku lanang. Aku dhisik iki mantan ana ing pawiyatan Dompek. Oh, Ning kono aku terkenal viral. Ninit ninit niku napa? ketemu bunda aku disabda dituntun ditata mentalku atiku rasaku pikirku dadi nonot dadi lanang. Oh, dadi sing gedhek kene iki wau bunda. Iya. Sekole ninit dadi gedhe dadi nonot. Iya. Ngaten niku. Iya. Diajeng Nggih, Kakang Mas itu Pak. ing kalenggan iki ayo aja nganti larane atiku ning jebul rikala aku swanonsel dalem sinuwun celah Hadikrama jebule awakmu kuwi gatal ya. Gatal apa? Gatal. Gatal. Iya. Mboten niku kula pun mandi mboten gatal. Loh, gatal maksudnya ganjen. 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 Mboten Kakang Mas. Maksudku niku pawarta saking pundi niku? Silah Hadikrama pangandikan karo dening ingsun menawa bojomu repepeh nangis-nangis njaluk dirabi. Mboten. Malah keporong nyorokne patiku ana ing tengah alas. Ngono mengkono kuwi pawatane sing tak tampa. Niku pawarta saking pundi niku? Hoax niku. Hoax. Sing Berita bohong. ora yakin. Wong ning kono ning gone WA ning gone statuse betul-betul saya baca itu akurat kok. Kok akurat banget? Apa maksud iki betul-betul sampean iki mara ning gone Silah Hadikrama njaluk dirabi mau ingin dinikahi begitu. Mbok tangan kalih simbok, Mbok. Kula mboten nggih, Mbok. Kula jan ngantuk-antuk ngomong prawuhipun Kakang Mas itu, Pak. Anakku lho, aja ngenyek anakku lho. Anakku kok belokne kaya ngono. Aku bang ngono iki. Sapa sing kudu ngewangi iku ya? Aku nesu aku mboke.
Diajeng. Ayo. Saestu kula nyuwun pangapunten menawi panjenengan sing salah. Kula nyuwun pangapunten. Suram Dewangkara kingkin nirmawes kang layon. Panjenengan niku namung tresnani lan percaya kalih kula. Panjenengan boten percaya kalih. Denyan memanise wadanya landung kumel kucem meh meratanani. Diajeng aku yang luput jaluk sepuro. Kok aku yang luput? Kok njaluk sepuro to mbok aku diantem ngono kuwi lho, Kakang Mas. Sek kaya ning nggon TV-TV iki nek aku salah terus ngaku colok suwe cingkuh karo si adikku apa mati aku. Kakang. Namun panjenengan sik kula tresnani nek kok panjenengan ngaten niku kalih kula to, Mas. Lagi iki lho sida paksa keweden karo wedokane iki lagi iki biasane iki mbuh piye carane des. Ayu. Oke. Lanjung. Aja gawe geteripun Kakang, aja gawe nesunipun Kakang, he. Wajahmu cantik, rupamu ayu. Ning wengis kowe. Ngono kok rika semono janji prasta ning ngisore tipukan. Kowe janji prasta yen sehidup semati, ya gene kowe nyidrani mengkhianati cinta saya kepada diriku. Wanita apa itu? Lajeng napa ingkang saged kula laksanakaken supados panjenengan percaya kalih kula, Kakang Mas. Tanjung, kowe kudune mengerteni. Sliramu karo aku dadi manten urung enek sepasar. Aku kautus numpak ditumbali ke Praban ana ing Sukodana. Ning kono dipaiko murih aku mati. Sejatine aku seneng ora ana wanita sing tak sesane mung gejaba sliramu. Ya gene kowe mengkhianati cintamu kepada saya. Kula mboten mangkhianati panjenengan, Kakang Mas. Napa pati kula ingkang saged nyatakaken napa niku tresna. Kerise wis metu rong iki. Goleke kerise. Sek keris aja kuwi. Ya sing apa ngono? Sik anu wek anu. Ah, golek keris. Gere cepat. Alah iki yo suwe ra. Ha kuwi. Diajeng. Apa sing tak asta iki? Iku pusaka panjenengan ning cilik. Karena anu apa kuwi ora patekmu tok. Boten napa-napa. Berarti pati kula ingkang panjenengan kersakake nggih. Pati kula ingkang panjenengan. Oh, aku tak ngomong. Tanjung. Kowe anake resi. Kowe anake resi tak angkat derajatmu ana ing kepatengan Sukodana. Ya gene kowe maneng karo pepundhenmu. Ya gene kaya ngene. He. Tanjung. Apa sing asta? Sambata karo bapa biyungmu. Ning kono yen dina iki ana payo-payone utawa ana apa-apane aku aja mbok salahke. Bang iki patine Elisa. Si Tanjung. Awas. Stop. Boten napa-napa menawi pati kula ingkang panjenengan kesakaken. Nanging Piye? niki ingkang dados saged disekseni kalian sinten mawon ingkang nonton kula ajeng dipateni. Aja nangis to. Menawi getih kula mengke ingkang mijil saking kula menika abrit lan mampu bacin. Heeh. Berarti kula nembe PMS.
Oh lagi men. Boten. Berarti kula menika tentu sampun tumindak setting nanging menawi ingkang mijil menika getih petak. Oh. Berarti kula keputihan. Gosok cak sini. Gosok. Berarti kula menika Sesuk operasi no. tartamtu kula menika setya bekti kalih panjenengan lan menawi getih kula menika petak ambune gonjo arum. Panjenengan ampun nyesel nggih Kakang Mas. Kula saestu namung nresnani panjenengan. Monggo mangkat jahe kula mawon. Kosek. Ulung. Iya to. Sing ngentep nih kuwi ya. Iya. Kuwi aja sok rino mbok cekel mbok lebokne dhewe. Ora entuk. Nggih. Dadi aja kulino mbok cekel mbok lebokne aja. Dadi ngene lho. Mon mak terus no. Ya. Mas. Sambat bapak biyomu. Dina ki mati dinaku. Ya. Apa ini? Loh. Oh, enggak pepes. Loh. Tanjung. Aku si jalan Tanjung mati. Tidak kuat. Tanjung. Jagat nyiksa ini. Besok yang ono rejane jaman one papan kita. Jenake Desa Banyuwangi. Ngelerek ngulon. Loh. Lah kok nek babi kok isu-isu kok. Loh. Ana kene ngece kowe. Ana kene besok tak dadene Desa Mbah Ben. Asem kok ana wong wedok ngure rambut besok nek jam tak dadene Desa Gude. Wis. Wis. Iya wis. Ndi duwike? Iki. Mekaten wau petelan ketoprak inggih menika apa fragmen Mbak Lisa. Nggih. Aku tak foto bubung aku ngedek. Oh, Le, foto le. nggih. Le, foto cepet. Foto. Orang ya dalang piye carane to? Biasane mung nyawang debok. Makasih. Matur nuwun. Pundi sangune? Bunda. Nggih menika mau namung kangge hiburan semata. Menika untuk Bunda Mimi tercinta mbok menawi saged ngelipur penggalihipun Bunda. Terima kasih sudah mengundang saya di sini. Nggih saged ngelihat ngene iki aku sok lali. Anu sewu menika Taos panglibur. Dumateng sedaya para warga wonten desa napa niki namung? Desa Tosari. Kertosari. Lan menika mangayu bagya lan syukuran nggih menika dawuhipun Mbak Nana kalian Mas Yugus nggih. Nggih, kula namung sagen ndongakaken supados panjenenganipun Mbak Nana kalian Mas Yugus dipun paringi ayem tentrem bagyo mulya. Amin. Saged langgeng anggenipun bebraya. Sesek kok enek bayeme barang to? Langgeng ayem tentrem. Langgeng anggenipun bebrayan. Sakawit sampun nampi wahyune judu. Wahyune judu. Jodoh nggih dados mboten namung dados bojo ning dados jodhonipun saged dumugi keken-keken nenen-nenen. Lan boten namung keken-keken nenen-neneng nanging saged selami-laminipun anggenipun bebrayan agung. Nuwun sewu Mbak Lisa. Ngas Gadi Wanuh menika kala wau sampun wonten nggih sentilan bilih Mbak Alisa niku asli mana tuh orangnya? Maksudnya daerah mana, asli mana, terus bapaknya namanya siapa, marga apa gitu loh. Kula niku bapake saka Toli-Toli. Mbok seko toli-toli jenengan ngertos mboten toli-toli. Aku nek
Toli-toli duwe aku. Kok duwe? Maksudnya duwe kanca ning kono. Tenane. Duwe jenenge Albert. Daerah pundi ngertos mboten? Pokoke arahe manggone nggone toli-toli ni kuwi. Jenenge Albert Prapatan ngetan enek gedhu lho, Mbak. Nggih, cerak nggon banyu. Nah iya, nek kono ana banyu pancen jenengane piyambake seneng kungkum. Nggih, bener berarti. Berarti Iya. Albert Toli-Toli ini. Iya, Albert Toli-Toli. Oh, nggih, berarti. Daerah air itu. Saya pernah di sana, saya lama di sana kurang lebih 3 tahun. Saya juga kerja di sana di depannya kecamatan itu. Sudah 3 tahun saya di sana. Oh, wonten Toli-Toli. Iya, 3 tahun di sana. Oh, saya nggih. kerja, kamu nggak tanya kerja apa di sana? Kerjana apa? Bakulan pentol. Oh, bakul pentol. Iya, Ten riku. Pentol. pentol. Siomay. Siomay itu. Oh iya. Terus akhirnya di sana kan saya banyak tidak ada banyak masukan. Akhirnya saya Iya. pulang ke Jawa terus belajar dalang ini. Oh. Ya bisa saya dalang ya kayak ini, Mbak. Oh, nggih. Ya. Kalau Nggih. ada kesalahan, ada teknik kurang trep sesuai dengan apa yang pernah diajarkan Mbak Elisa ya mohon maaf. Kula niku malah ge bali kan nggih panjenengan sepuh. Kula sing belajar kalih sesepuh. Oh, gitu. Dados Nggih. kula sing geladi. Nggih. Wano geladi kalih panjenengan. Oh ya, Gitu, nggak apa-apa. Pak. Saling mengisi gitu ya Mbak Elisa ya. Iya, saling mengisi. Jadi istilahnya ternyata manusia itu tidak ada yang pinter, nggak ada yang pandai, semua masih belajar. Betul, kita akan terus belajar sampai Walaupun kapanpun. S3, dokter itu tetap masih belajar ya. Tentu saja, justru malah belajar. Saya ambil sekolah S3 karena saya itu bodoh. Saya perlu belajar terus, jadinya saya sekolah lagi. Oh gitu ya. Ngaten. Iya. Oke. Ya sukses untuk selalu untuk Mbak Elsa. Saya doakan secara pribadi, Nonot mendoakan penjenengan. Saya tidak akan mendoakan panjang umur. Napa Maaf, niku? dengarkan dulu. Saya tidak akan mendoakan panjang umur dulu. Lanjut. Saya mendoakan sehat dulu yang barokah. Amin. Baru sehat, baru panjang umur. Panjang umur nek loro-loron kan percuma, Mbak. Betul. Sehat betul. dulu barokah, panjang umur yang barokah. Amin. Dengan Bunda Sulami juga seperti itu apa yang saya katakan mudah-mudahan terkabulkan dengan Tuhan Yang Maha Esa. Satu. Amin, J. Kedua apa? Dengan sangat bahagia kita bisa ditimbali malam ini toh seperti ini. Nggih. Ada Kok riku menawi Bunda Mimi kersa minggah wonten pepanggungan. Monggo, niku karo- saged, iya. saya jemput ya Bunda Iya, monggo. ya. Iya, Monggo. nanti Curug, kita curug. berbincang-bincang di atas panggung Bunda. Nusewu Mbak Elisa, maaf Pak mic-nya di bawah. Ini masalah gending-gending bias, tenang aja. Yang penting permintaan request lelagon tetap dilayani, jangan khawatir. Sekarang yang penting improv dulu Bunda Ami sama Mbak Elisa dulu, monggo. Monggo. Kalau tak kali udut ini Mbak Elsa ya. Saya udut bisa boleh? Kula Udut, niku boleh. boleh monggo jenengan udut. Ya. Kula tak berbincang-bincang kalih Bunda. Neng nek jeneng oh enggak boleh udut loh, mana terus yang nanggap. Aku enggak boleh Mungkin udut. diketok mawon Bunda. Enggak boleh Boten deh, udut. Ampun. Dikurangi dulu. Biar Iya. apa Bunda? Dalang tuh kalau enggak udut gabut loh Bunda. Tahu gabut Enggak gitu. gitu. Sekarang kan masih ada acara, ya Oh, nanti iya. dikurangi dulu. Oh, udut saya selehkan dulu. Ya. Pokoknya Terus? manut. Bunda ini kenal sama Pak Dalang ini udah lama. Belum, baru bulan berapa ya tuh? 2. Enggak. Oh, berapa, Bu? Sekitar bulan 8. Bulan 8 tahun ini apa tahun? Iya, tahun ini. Oh, tahun 2003. ini. Iya. Oh iya, ini Pak Nonot ini dari daerah mana? Tiron. Tiron. Itu Iya. jauh dari sini, Bunda. Kurang lebih sekitar Enggak 20 jauh. kilo, 1,5 jam. Enggak jauh. Oh, enggak jauh. Enggak. Nggih, menika kula di sini mau berbincang-bincang dengan Bunda ini. Sebenarnya apa kerinduannya kok Bunda ini jauh-jauh dari dulu di Hong Kong ya, Bunda? Iya. Ya, sekarang kok bisa di Indonesia, di Madiun mau menggelar budaya, menggelar wayang. Padahal udah lama di luar negeri, panjenengan boten lupa, boten apa? Lali ya, bos.
kalian budaya Jawa menika. Mboten. Kan 24 jam walaupun saya kerja, HP aku taruh terus apa itu? Aku Bluetooth. Ya. Jadi aku selalu ngefans sama Mbak Elisa, dulu sama Bapak Dalang. Siapa itu? Dia nggak ngefans sama saya, kepaksa deh dulu, Pak. Iya. Dulu ngefans sama Pak Seno Nugroho. Okay. Terus ngefans sama Mbak Elisa karena saya kepingin nanggap itu ya. Bulan 7 itu kan ada tanggalnya, bulannya, terus saya tanya sama manajernya gitu. Iya. Terus, oh iya Bunda, masih free gitu, maksudnya masih kosong. Desember tanggal 10 gitu. Oke. Terus besok saya saya DP langsung. Yeah. Aku takut kalau nanti diambil orang. Iya. Diambil orang. Ya. Karena aku kepingin banget. Oh gitu. Berarti karena memang setiap hari di sana sering dengarkan wayang ya Bunda. Iya. Oh luar biasa. Kamu nggak Iya. tanya aku. Terus ada lagi satu ya. Nanti ini rahasia loh Mbak. Tapi aku jelaskan. Dulu sebenarnya aku mau sudah sama siapa itu? Pak Cahyoku tadi ya. Saya udah sama Bu Sukesi. Ngapunten padahal. Karena Bu Sukesi itu selalu cemburu. Aku jadi nggak jadi gitu. Ini rezekinya Pak Nonot. Oh rezekinya Pak Nonot ya. Ini kan udah sama saya Nonot Nugroho. Nonot menot. Terus ini gini ya. Bunda minta nanti walaupun berapa menit Mbak Elisa dalang. Oh gitu, Iya. dalang sedikit. Iya. Waduh, nah menika tergantung niku dampar dalang niku dilalah wingit ngaten nggih. Menika diizinkan mau pembuatan kalian ingkang ngasta. Nanti kalau dapat izin ya saya ke sana, kalau enggak nanti kan bahaya saya nanti gitu. Sebentar aja Oh. gitu. Diajeng. Biar Diajeng di Tanjung. Saya Cerita aja wis mati. saya kepingin ya Mbak Elisa Nggih. dalang walaupun sebentar ya, sebentar biar orang-orang itu ikut senang Oh juga. injih. Insya Allah kalau ada orang sini kepingin, oh iya ya aku mau manggil Mbak Elisa dalang gitu kan juga Oh bisa. injih, siap Bunda. Jadi Ini saya sendiko dawuh aja. ini aku pasarkan di Madiun, di Desa Kertosari. Mudah-mudahan Desa Kertosari ada yang ingin manggil Mbak Elisa manggung lagi di Kertosari. Amin. Nggih, terima kasih untuk Apa kecintaan sama Pak Bunda. Nonot lagi? Nah niki wau nek Sri Tanjungnya niku mau istilahnya mengundang penonton bikin nagih gitu ya besok mesti Pak Nonot lagi gitu. Iya, Mbak Elisa. Ning kayane ya apik kok Pak niku wau sae sanget nggih. Panjenengan. Mangsane kita ngelem tapi ngeplekno. Kok ngeplek iki niku napa ngeplekno? Maksudnya ngelem tapi kasih nyaten seperti ini gitu toh. Iya, Oh iya. bener. Oke, aku memang sudah saya siapkan. Saya sudah mempelajari YouTube sampean itu sudah 4 tahun yang lalu. Ya Oh, karena gini, setelah saya ngubungi Pak Nonot, saya WA Pak Nonot begini, Bapak Bunda mohon ya kalau tampil manggung di rumahnya Bunda Iya. harus aku adu sama Elisa Ucarus Alaso. Luar biasa loh Pak Nonot tadi. Iya. Dengan ikhlas hati kan kalau dalang itu harus semanggam hadap di depan debok Memang saya harus gitu. sudah Ini bilang beliau mau sama berdiri Pak itu Nonot, luar biasa. Memang aku adu kepintarannya itu gimana biar dia belajar, Nah. biar dia itu ya apa ya? hatinya itu biar belajar terus gitu. Niku ampun ngaten niku udah punya pengalaman banyak Bu Pak Nonot itu. Dulu mendalang udah dari Tapi berapa Bunda tahun kan- Pak? Tapi Ini Bunda kan sampean tanya sama Iya saya. saya tanya. Saya dalang mulai tahun 2005. 2005 sampai Awalnya 2000. saya cuma 1 meter kolaborasi. Oh gitu. Terus akhirnya saya dituntut dengan penggemar dan masyarakat. Akhirnya saya bikin clear 5 meter sampai sekarang seperti ini. Oh ngaten luar. Berarti udah hampir 20 tahun 20 panjenengan tahun. mendalang. Iya. Oh, luar biasa. Nah ini yang perlu saya pelajari karena saya lebih baru lagi dalam dunia belajar mendalang. Saya belajar sama Pak Nonot juga. Ya kehabisan saya cuma seperti ini Bunda dan Mbak Elisa. Iya, tapi kan Iya. saya belum tahu sama sekali kalau Bapak itu ndalang gitu. Iya, iya, Jadi iya, makanya iya. aku adu kepinterannya. Oke, Mbak Elisa. Monggo. Niki kan ada.
gini aja. Nu sewu. Improv saja, Mbak. Ini tadi beliaunya Bunda ngendikan, bahasanya pun ngendikan tuh bicara atau dawuh. Bahwasanya Mbak Lisa suruh raketang sak propirane atau berapa menit atau durasi berapa dimon untuk mementaskan sesuai dengan yang pernah Mbak tampilkan di YouTube. Saya pernah lihat Mbak Elisa ya. Tapi kan saya belum pernah lihat YouTube saya toh. Belum. Loh, saya lebih kejam, Mbak. Oh, private. Saya pernah di YouTube kalau pengen tahu sebenarnya saya adalah dukun yang sakti Mondroguno. Di GNS. Gus Nur Samsun. YouTube pemberantasan dukun-dukun. Saya bisa dilihat di YouTube. Ya. Pemberantasan dukun-dukun. Saya yang menjadi partoluak saya. Maaf Pak Dalang ya. Ya. Sebab saya belum tahu sama sekali. Iya. Coba lihat Mbak anu Elisa. rek mane panjenengan. Saya karena akan duel sama Mbak Elisa, maksudnya duet, akhirnya saya semir menjadi orang Australia. Wah. Lah niki wau pesulap coklat. Oh ngaten nggih. Nanti tak pelajari Pak YouTube panjenengan. Wah. Ini cuma improvisasi saja yang mana saya sangat bangga sekali Mbak Elisa. Demi Allah, demi Tuhan saya, demi Bapak Ibu saya sangat bangga malam ini bisa ketemu panjenengan untuk momen seperti ini, untuk kenangan saya. Ya amin, semoga bisa berkolaborasi di kelanjutan. Dan juga anak istri saya memang saya undang cukup melihat. Ada. Ngapunten nggih Bu niki wau namung gegojekan Ibu sing pundi nggih? Nah, di situ kesimpulannya biar gini. Iku lho wong lanang carane golek duit aja mung ngomel aja gambleh. Oh, ngaten lah. Istrinya, mana istrinya? Aku belum tahu juga. Sayang. Oh, ngorok. Oh, nggih. Monggo Bunda. Nggih, terima kasih Bunda. Mbok menawi ada request lagu yang nanti akan minta di ini yang sering didengar Bunda mungkin pengen dihadirkan di sini. Ada tulisan Onje, terima kasih. Terus Mbak Nana di apa itu? Dalang dulu. Tadi ada WA ya. Nanti saya ada waktu ketika saya akan ngomong-ngomong sama Mbak Nana juga. Terima kasih ya Bunda untuk doanya. Sama juga makasih juga. Iya. Aku ora. Pengen. Ora. Bunda. Aku biasa kewirangan. Menika sambil membacakan pamundutan riyen nggih Pak Dalang. Ya, monggo Yang di sana wonten apa panjenengan rumine? Di sini ada beberapa lagu, ada 10 lagu. Caping Gunung sak bawane, Podang Kuning Mbak Elisa, mohon maaf. Ini ada tulisannya. Caping Gunung. Selendang Biru, Gradik Glinding, nanti Gradik Glinding di Goro-goro. Gubuk Asmara Aja Lamis Gending Mari Kangen Mawar Kuning, Mawar Biru. Sak kaset ta iki? Iya, Rinoso ditibake si kucing meong. Itu. Meong. Terus Kutut Panggung. Wah, kata sangat ya, nggih. tapi ada beberapa sinden nanti satu persatu enggak apa-apa. Belum tidak semua dihadirkan. Dihadirkan ya. Ada dari Mas Arif Tanto Wijaya menika enten Arto Uang kagem Mbak Elisa sinden bintang tamu favoritku. Onje menika sampun titip. Matur sembah nuwun kula tak duduk kula tampi. Ya Mbak Elisa ya diterima. Vokalku tamu tadi. Napa? Vokal sama anu kok saya operator. Oh nggih. Menika semoga berkah dan bermanfaat serta diberi sehat dan panjang umur amin. Mbok menawi diparengake ajeng kula jogeti kula beksan. Apa nih? Sekedap. Satu, minta gending tayub seragen. Podang kuning ditayupake garap kendang seragenan. Pepiling digarap tayub lajeng digarap kendang seragenan. Kula ajeng beksan kalian belajar bekso. Mas Arif Tanto Wijaya ingkang pundi? Oh nggih Mas Arif siap. Gini Mbak Elisa ya. Biar berkah yang ngasih request dengan uang itu. Kita kan sudah dikontrak sama Bunda Ami. Biar nanti berkah semuanya jenengan nggih berkah, saya juga berkah. Nanti disumbangkan aja ke anak panti asuhan anak yatim piatu. Oh, nggih niku ini nanti saya juga dapat apa itu namanya uang atau saweran, tapi tetap tidak akan saya terima, tapi akan saya sumbangkan ke yayasan panti asuhan anak yatim piatu, termasuk saya juga, gitu ya. Maksudnya panjenengan yatim piatu. Yatim piatu. Berarti nggih panjenengan titipane.
Ya mestine. Oh penak. Niki wonten malih saking Andi RT 9 nyuwun serampat. Oh nggih, semoga pengantin samawa. Lajeng mangke wonten dari Mbak Nganten juga request nanti saya bacakan satu-satu. Niki minangkani setunggal rumiyin. Nggih, monggo. Menawa. Ajeng pundi? Podang kuning. Podang kuning rumiyin, monggo. Mangke sekalian Mas Arif bisa naik nggih. nggih. Monggo, nggih. Nggih. Monggo Cok digarap Cok. Podang kuning dipun bawani ngaten. Oh, nggih bawa. Nggih, dibawa. Nggih. Mas Arif, selamat malam. Nggih. Panjenengan mau ikut nyanyi atau bekso aja? Ala niku nang joget. Sepinten Pak? Nadyan wujud mung peksi agawe taline brangta niki nyuruh kata ya Pak nggih mudun-mudun songo mawon Pak songo Selamat aja malam Mas Dianto. Nadyan wujud mung peksi. Nah, niki penak. Mau Mas coba ya, satu lari aja. Boleh. Agawe ta. Dadalah lak tenan to ya. Tresno. Lah ya. Niki tesih belajar Oh, tetes. nggih, mboten napa-napa sedaya belajar. Alus manis nang semake. Apik tenan ya Mak. Tenan. Golek isi podang. Podang. Jeruk. Jeruk. Ampun ngaten Pak. Jenar kok jeruk. Terus engko nek Eko ngono. Ayo, son sistem aja mbok gawe Eko lho. Tak Ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi elok-elok tombo bekso nggih Mas esuk awan ning ngawe ora kasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng diterangku ora kasan esuk awan ning wengi
Mbak Lisa. Nggih. Wah, estu. Mboten gumun malih pramila panjenengan penggemaripun banyak sekali. Jujur Mbak Elisa, saya sering selalu memonitor duduk panjenengan. Oh, ngaten matur nuwun. Dikala waktu pentas ringgit nyekel watu cal piyambak. Oke. Lajeng ndherekaken swarginipun. Nggih. Yang jelas saya sangat favorit sekali dengan Kiseno almarhum. Betul. Jadi sedikit banyak saya membo syukur-syukur bisa dapat kanugrahane titisipun namipun Wahyu saking Padalangan. Amin. Dan nanti biar jenengan paham melihat YouTube saya Parto Luwak GNS. Parto Luwak. Parto Luwak. Ya. Luwak. Luwak? Luwak itu yang makan itu iya. kopi itu. Iya, saya memang sering makan kopi. Oh. Ya. Terus nya juga ada kopinya. Oh, tidak. Saking rakusnya yang minum saja. Parto Luwak. Parto Luwak. Parto itu Parto wis ngarani jeneng. Oh, bukan. Parto wis ngarani jeneng. Oh, jeneng. Menungso. Ya. Luwak menika Kewan. kewan. Dadi kelakuan kula riyin kados kewan ngoten. Itu kalau luwak itu sama bajing sama enggak? Oh, saya seduluran sama bajing. Oh, masih nak sana. Masih nak ndulur. Sing bajing saya luwak. Saya bajingnya. Oke, Mbak Elisa. Menika sampun menangkani. Nggih. Nah, ini tadi Bunda Mimi udah ke atas panggung niki mumpung masih hangat saya minta kelegaan hatinya Mbak Manten kalian Mas Manten saged minggah pepanggungan. Tadi ada request tapi biar nanti ditonton sama masyarakat Manten sing pundi. Iya. Nun sewu Mbak Elisa. Nggih. Apakah tidak seyogja nanti panjenengan menuruti nuhone apa yang dikatakan yang diminta sama Bunda raketang sak rambahan nanti. Oh, itu ya ditaruh nanti. di akhir no. Nanti ndak penonton wis weruh wis mulih. Nanti dimbu dulu bagian akhir limbuan nanti saya siap ke situ. Makanya itu jarak khusus itu untuk manten dan dinaikkan. Oh, pripun ini? Mantannya dinaikkan. Lah nggih. Terus nanti foto toh sama sampean. Nggih. Terus biar tahu oh ini mantennya. Lah, Justru itu manten dinaikkan. Iki piye toh? Tadi iya maksud saya manten dinaikkan. Terus saya ngomong-ngomong sama manten. Selesai itu saya nyanyi. Terus habis itu baru nanti nandalang gitu. Justru itu. Aduh lah kastromra. Justru itu. Soalnya itu bolong jadi gampang nempel antaranya liur sama ini tuh gampang nempel jadi ya gampang nyetrum. Langsung mak biar ya. Oke. Monggo, monggo dipun. Siap. Ayo seperti itu. Manten tradibit katuran jumen saking Palenggan, monggo. Ya. Ayo selamat. Lelo lalo lelo. Mbak Nana kalian Mas Yugus. Sendiri-sendiri. Nah. Lah bingung. Jangan. Selamat malam Mas Yugus ya, bener nggih? Nggih. Panggilannya yang mana? Sering-seringnya.
Yugus. Oh, Mas Yugus. Yeah. You apa? You. Oh iya. Oh you and me. Oh, I know. Mas Yugus, anjir. Kalian Mbak Nana ini lengkapnya nama panjangnya? Ratna Mayangsari. Oh, Ratna Mayangsari. Jadi Mbak Ratna atau Mbak Nana? Mbak Ratna. Oh, Mbak Ratna. Anjir, Mbak Ratna kalian Mas Yugus nggih. Menika dawuhipun tanggal berapa? Ya akadnya. Akad nikah 15 Agustus 2020. 15 Agustus 2020. Berarti udah 2 tahun. 3. Pas Covid. Oh, pas Covid. Oh iya, berarti 3 tahun wayangannya baru sekarang. Ya. Itu kenalnya dari mana? Kenalnya Jangan kayak saya dong, carinya di aplikasi yang tajem-tajem itu loh. Instagram. Oh, Instagram. Dari Instagram kan, mending Instagram daripada Pak Dalang itu sukanya main aplikasi sing marahe metu gede. Melicet. Ora apa-apa, sambon cep-cepno. Poten canda-canda. aplikasi berbahaya loh. Iya, ya. Kalau Instagram aman-aman, Mas. Oh iya. Aplikasi kemarin tuh wedhus saya hilang semua itu. Hah? Saya jual Gara-gara aplikasi? aplikasi. Gawat memang sekarang kalau terjerumus di aplikasi yang salah itu entek, Wah, entek harta, entek omah. Tobat mencet saya Mbak Lisa. Iya, gawat. Ya ampun meleh nggih, Pak. Oh enggak. Saya tobat sekarang. Nggih, saya mendoakan semoga sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng ya Mbak Ratna sama Mas Yugus. Amin. Mas Yugus ini asalnya dari Madiun juga apa bukan? Dari Madiun juga. Tapi daerah pundi? Kota. Kota Madiun. Kota Madiun. Oh, mboten tebih dari sini. Boten nomor 1 langkah. Oh, 1 langkah. Ini penggo. Wong naik kereta tadi. Oh, naik kereta. Kesini naik kereta odong-odong. Oh, oh nek Pak Dalang aku percaya nek Mas Yugus ketoknya enggak. Enggak, ini ada request enggak tadi dari manten? Apa requestnya? Ayo kasih tahu atau bisa nyanyi bareng kita ya. Tadi minta lagu Kisinan, kita nyanyi bareng di sini ya. Ada player kok Mbak Rita? Iya, Mbak iya, Elsa, ada siap. playernya, ada. Ya, kita akan nyanyi bareng Mas lagunipun Kisinan. Mangga. Alhamdulillah Rodjoyo maem. Tanah yo bintang tamune Budemu Elisa. Wah, yelok tenan. Tenan. Ayo, diaturke mangga. Nih, udah dari kapan ya Mbak dulu Mbak Ratna ini WA minta Kisinan deh. Kisinan ya Mbak, oh siap Mbak gitu. Tadi ada beberapa lagu yang nanti mungkin saya juga nggak paham 1, 2, nanti biar sama sinden-sinden yang lain juga. Iya. Saya itu sebenarnya apa-apa punya Mbak Lisa. Dunianya apa-apa punya? Punya. Apa? Yang nggak punya cuma 1. Apa? Isin. Nah ini mau dinyanyiin. Iya. Ya, ralnya ya. Yen wis kebacut kaya saiki kudu piye aku bingung ngadepi tiwas kundeli Ganjel to, ganjel to, ganjel to. kurang-kurang sebelum tapi gelampian. Saya tambah 1 lagu dong. Dumes ya. Oh, luar biasa. Lagi ya. Monggo Mbak Nana. Buka Google boleh. Mbak Ditemenin Nana. 1 sinden boleh yuk yang bisa dumes. Monggo, napa? Oh iya. Tambah 1 lagu Pak, Dumes Nggih, judulnya. Dumes. Iya. Niki lagi viral-viralnya pun Mbak Lisa. Oh panjenengan nggih ngertos toh? Oh, saya kan Lagu-lagu Jemnau. wah, luar biasa. Saya sangat suka itu. Sangat suka ya? Sangat suka. Coba Dumes yang gimana? Gemes, aku gemes. Gemes aku, bukan itu, Ya, bukan mana? yang itu. Dumes. Ya, udah dapat. Ya, pakai ral nggak Mas? Apa? Nada cewek aja. Ya, 1 lagu lagi. Ini persembahan khusus untuk Mbak Ratna sama Mas Yugus ya. 3 tahun yang lalu loh Mbak Elisa. Iya loh, menunggu. udah panjang Ya. sekali. Panjenengan ya di tag udah dari 3 tahun yang lalu. Saya baru bulan 8 itu pun kepaksa.
Loh, tapi kan ini ternyata nggak mengecewakan, Enggak, ya. membahagiakan. Mbok menawi Alhamdulillah. saged numani besok bisa nambah lagi Insya Allah, nggak, insya Allah, Mbok? insya Allah, Mbak. Amin. Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Mohon perhatian buat para penonton yang naik pohon jambu, mohon turun. Yang naik pohon mangga turun, masih ada tempat di dalam. Makasih ya, Mbak Nana ya. Luar biasa. Ja. Oke, satu lagi lagu. Yeah. Selamat ulang tahun ini mau dispesialkan untuk siapa, Mbak Nana, boleh kasih tahu? Buat Mbak Anggun. Mbak Anggun, siap. Ada lagu selamat ulang tahun, Mas? Ada, siap. Kita akan nyanyi bareng-bareng ya, Mbak Nana. Bisa dong lagu selamat ulang tahun dong. Oke, rame-rame deh. Buat Mbak Anggun, ini ulang tahun yang keberapa ya? 20. Oh, jess, semoga panjang umur, sehat. Amin. Sehat dulu baru panjang umur kalau kata Pak. Iya kayak gitu. Iya. Karena simpelnya Saya sangat teringat di pikiran saya, sehat dulu baru panjang umur. karena panjang umur nek lororon percuma. Oh iya betul. Berarti Sehat yang lagunya berkah. jangan panjang umurnya, jangan Sehat dulu. untunya. Ben, Camrut boleh. oke luar biasa. Gayeng tenan ya nduk gayeng mak. Tenan. Ki Mbak Ratna mah ya Gus sih tenan. Wah, sing dikonthok lakon disembadani karo ibu. Ya, Bunda ya. Momen-momen yang sangat ditunggu. Iya. Buat Sehat bangun. selalu. Amin, alhamdulillah. Sehat. Makasih ya Mbak Rana ya Mas. Foto dulu boleh yuk. Mau selfie apa mau apa? Ya. Ya, komen kudu- Mbak Lisa. Iya, Pak. Saya minta waktu 1 menit buat anak saya atau cucu saya untuk foto sama sampean, mau nggak? Di mana cucunya di mana? Ayo lintang ngadeg. Ya, Ayo durasi, ayo. Pun untuk nilakon. Ya. baliknya mana? Ya. Ini juga belajar dalang Mbak Elisa. Oh ya. Baru kelas 2 MTS. Oh ini ya, tadi yang dalang awal tadi. Iya. Aku lihat di streaming. Oh ya, Mas siapa namanya? Mas Agi. Mas Abi. Abdi. Abdi. Abi. Oh, Abi. Halo. Ya, kok gini? Ya, mari. Boleh foto bersama. Dia tidurnya nyenyak nanti. Oh, nggih. Oh, enggak. Wah, Jan. Itu istrinya, ibunya masih di luar sana loh nih, Mbak Lisa. Di Taiwan juga itu. Oke, sudah dapat, makasih Mas Abi, semangat ya dalangnya ya. Semoga jadi dalang kondang. Amin. Oh, lagi sendiri. Oh ya. Wah, kira. Gak apa-apa ya Mbak Elisa ya. Memang artis itu memang seperti itu. Oke, sampun. Nah, menika kersanipun gimana Mak Cangik, Mak Limbo? Masih dilanjutkan lagu-lagu nopo aja ngelajengaken Ngeten kemawon mangke jenengan kan ngantos goro-goro nggih. Nggih, tapi ya ini goro-goronya jam berapa Pak biasa? Ini kan nanti jam 1 kurang lah. Oh, nggih, siap. Nanti siap. ringkes sasa serabatan, yang penting temu lakon aja Mbak ya. Siap. Ini karena bintang tamu jenengan bukan berarti saya mulkoto, tapi kebanggaan dari masyarakat sini sudah menghadirkan penjenengan langkon cekak os bakunipun wos ngaten mawon. Nggih, siap Mak Cangik, Mak Limbo. Nggih, kula mengke dumugi goro-goro. Nggih. No, opo Mak? Ayo nutukne lakon. Gandane kang Sekar gadung kelawan kembang-kembang manur kang esmu
arum winor lan ayat-ayatan